Welcome back to my channel, kembali lagi nih channel Aryanugraha Sakti, channel teranti kerut, anti bocor. Ning video kali ini aku arepe anu iki. Nyapa mak iki, Mak? Ayo arep bola kowe. Golek anu nyolong. Nyolong telo. Nyolongi yo jedoso tapi iki rong madang blas ket mengisuk iki. Ya ndoko. Enak nyolong. Ya ndoko. Ya wis langsung ae timbane kesuwen lho. Adewe langsung budal nyolong. Bismillahirrahmanirrahim. Nyolong. Iki nek jeruk iki. Jeruk apa bae iki? Jeruk apa? Jeruk manis. Jeruk manis. Seperti manisnya senyumnya kamu. Oh, kata-kata, Mak. Ndi delone, Mak? Kae. Yo, nyolong yo. Nyolong iki yo. Aduh, jangan. Iki channel toksik, Mak. Iki, Mak. Yo, gak Duren. apa-apa. Yo, Mak, iki, Mak. Duren, Duren. Mak. Tapi ora nek wohi ngono. Duren ya wis singkatan. Dudo keren, Mak. Dudo keren. Iki dimix sama buah naga. Ini Buah naga. dimix sama buah naga. Dimix Silakan. jadinya apa ya? Yang tahu komen, yang tahu komen. Jadi Yang tahu komen. ora terima buah naga dadi ini. Iki to, Dek. Cuk. Apa ya? Iki telo karet, Cuk. Ini kok terlalu karet. Betul. Pokoke wah ini yon. Ndi iki? Sing gobat. Iki. Ndi? Yo. Oke iki mak iki. Wah, Ndi, Mak? medane. Dikit. Medane angel, Mak. Oh, sik. Wes do. Medane angel. Wong ra, Cuk. Cuk, aman, Cuk. Apa, Cuk ya? Aman iki. Selain saya lihat. Oh, Cuk. Apa, Cuk? Gedang. Angkut ra. Apa, Cuk? Enak gedang, Mak. Ndi? Gede ya? Angkut ra. Tapi sik entah. Diangkut didol, Pak. Gitu lah ya. Dadekne dhuwit. Wis iki ya, bismillah. Iki ya. 1, 2, 3. Cuk, jembet oleh sitok tapi gede, Mak. Golek neh. Cuk. Itu gede asu. Loro, Cuk. Yo. Cuk. Sitok ora apa-apa, Cuk, gede iki konten ya. Cukup bisa nih ya. Cukup bisa. Cuk. Oleh Sitok hak tapi gede semua. Ngene iki berkah lek nyolong. Iya. Iya. Ngene. Iki Buah gede. cukup lah ya. Oke, masuk. Tapi kuning piye mak rasane? Iki malah enak iki. Iki Mandir terlalu enak. enak iki malah. Mbok terlalu orang. Masuk iki. Iki ora. Cilik ora apa-apa, mesti Kayak gurih. Satu besar, yang satunya kecil. Oke, Pincep nene ha. saksikan Pembakaran. pembakarannya telo ini. Ketela. Cuh nyawak cuk. Yo, cabut yo. Weh nyambut. Yo, Bye. iki lho oleh. Langsung ae dibakar apa iki? Bakar no. Ya wis langsung dibakar ya. Dah. Delok kelambimu. Eksekusi. Yo, lek Sotrek. Bak truk ben variasi Jaya Raya. Cuk. ning ndi lek bakar, Lur? Ning Iki- kene. Endi lho? Ning kono ae. Ning kono ae. Oh. Masuk wi area. Masuk estetik Yo, lah. estetik. Ya rono. Oh, ini kene masuk iki jare. Masuk iya. Primitif. Primitif kan gone ya. Sip. Sik iki bahane dekek nene kene sik golek bataku sik. Golek bataku ya saiki ya. Oke. Iki Oke. iki apa iki? Foto ya. Oleh foto aja. Oleh botol, Mak, ra iso bataku. Foto berarti butuhnya sekitaran sarit. Saret. Sarit. Oke. Iki sapa gawe candi ning ngene.
Bah iki candi. Jadi ini mesti menaklukkan. Ambrol ora. Ora lah. Ora. Gini. Go, Mak. Awas anak anu nih. Nek ular ya, Cuk. Dus. Makin rai lur. Tuh, aja ganggu yo ini lho, sumpah. Aja guyu. Ayo lur. Yo. Ayo kita bekerja membakar telo. Sik aja toto sik, Be, digorono. Jan kok yo pas nek foto. Yo. Terus iki cukup iki. Cukup pesan yo. Cukup. Kowe saiki karek noto iki nih, Be. Yo, Noto apa? toto. Noto candi. Untuk candi, Sik. candi sing ning dodo. Candi. Coba Cuk, candi ning dodo. Oh, alah jawab apa? Oke, pengapian sudah dimulai, Mak. Oke, Mak. Mak Bibi. Oke, ready. Tak goreng nih, tak goreng tak bakar nih telo. Iki pengapian. Iku kira-kira pirang jam dadine ya? 10 jam. 10 jam lah ya. Padha karo anu. Padha karo apa? Angine padane rono lho. Padha ae karo ngopen gabah ya. Ngopen Ngopen gabah. Beh, Ini enggak ngopen BO, Mak. enggak oleh apa Enggak oleh ngopen BO. dosa. Dosa. Ngilingi donyane wis tuwek, Lur. Iya, Lur. Wis iki gawe genine sik ya. Iki langsung aja cemplungne, Jo. Cemplungne, Be yo. Ada urat bakar telo wis gur ngono. Oh, biyen nek Langsung aja cemplungne. muga-muga enak. Blum. Lha. Ora mucur, Jo. Muncul sik digorek nek laras nek. Jahat. Lah kena. Matang rapat. Prediksinya matang. Ya mateng lah, mosok bakar telo ora mateng. Bisa jadi. Mesane anu kowe. Ambune rek telo dari gendruwo. Adewe. Ora, Cuk. Dari gendruwo, Cuk. Wis lekas mawa lah. Bakar telo yo anu. Intine wis kaya wong ngebong resek ngono lho, Maguran. Pokok empan ngono wis. Karena telomu cemplung. Telone jemplung ya, Mak. Nah, langsung dicemplung nih. Langsung. Iki sembari ngenteni telone mateng ada anu iki di karo golek apa be? Golek alas anjing. Lemek alas kaya wong ngopo. Bisa wis godhong telo lho. Latine landep. Piro sitok ya? Cukup ya? Cukup iki. Cukup lur. Primitif ya rasa. Iki cukup. Oke, iki wis mateng ketoke, Mak. Mateng Mak iki wasan, Mak. Wis matang, wis. Sak matenge. Wis, sak matenge ya. Wis yo, kentang di Sak panas. sak panas kok ya. Ndi delok. Wah, Wah, jan kuwasem, Mak. Wah. Wis langsung diadhe kono. Wis mungkuk iki, Yan. Wis yo wi. Tanek. Ya, wis tanek. Wah, iki colongan, Lur. Celana sapa ya? Celana mes apa? Kaji sapa? Tak kaji saiki. Iki pangane ndi iki? Ning pinggir rumah kono ya? Gabun ya om. Bude wombo, Mak. Iya. Wis wonge wis kitaro ya. Wis karo. Muga-muga aja ndelok video nih. Lah iya. Pak Anu, tinggi Pak Anu aja rasan.
Cabut. Cabut. Nih di, ini pinggir rumah kono ya? Pinggir rumah. Oke, sik. Yo, siap. Wis langsungnya iki ning pinggir rumah kono ning kene yo panas sih. Kayak gini. Langsungnya ning pinggir rumah. Itu mak. Bukan sih. Sidone sih. Wah, jan mongah-mongah kae. Oke, iki wis dadi ya rene. Telone. Iki koyo ngene hasilnya. Enek kuning-kuninge telo madu iki. Telo omahmu piye, Lur? Jajal gayo. Oh, iki piye nek mangan? Dipangan ae. Iki resik ngono ya tangane ya. Bersih. Terus bersih. Bismillahirrahmanirrahim. Dongo aja, Jo. Allahumma lakasumtu. Weh, kleru, Cuk. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa Amin. qina adzabannar. Amin. Amin. Langsung ya. Langsung cus makan. Sontrot. Gurih, Cuk. Masuk gede. Gurih, tidak isolongan. Nek njaluk paling ora enak. Oh, iki koyo nyolong. Mbah enak ae. Bahane koyo telo. Enggak loh. Lha iki kuning-kuning apa iki teksture madu iki. Ning ndi? Apa jarane? Ning gulu. Ning gulu tadi mak. Seret tenan. Nek surungane yo. Apa sire surungane? Tit. Tit. Enggak ada disebut nih. Iki sing ngene iki mah enak wae. Pahit. Iki mat. Wes tentara iki tenan nek cara kacik cilik-cilik ngono e. Mesti dolananmu ngono ya meninan. Nah mungkin ora. Ya lumayan lah yo iki ya. Lumayan enak. Mengisuk ya rong madang kok iki ya. Primitif. Ajane ngene iki ya ora seneng diseneng-seneng nih ae. Oh, Mak. Bae karo anu gula ya. Apa gula? Iki wis mateng to, Temet. Iki diplekek ning ngene kaya anu. Plekekne Kok iki? diplekek nih. Iya, mengkene. Dibegarne anu duren. Ayo. Bang ayo. Bah, Kaur. iki burger kalah iki sumpah. Coba makan bakso. Sereten, Mbak. Sereten. Iki mbok kon gawe konten apa neh? Oh, iya. Selanjutnya iki kon gawe bakar apa nih? Bakar omahe. Bakar ndok dingi selamat wes selamat. Dingi nyolong saiki nyolong lah. Iki tinggi dokumentasi nyolong. Jagung, Mat. Jagung. Jagungnya sapa? Jagung kasihan. Oh iya. Sesuk. Besok yo. Sesuk nyolong deh. Besok nyolong. Iku ojo jadi omong deh yo. Sing kenal sapa? Sing kenal to? Sing kenal Pak Kasihan Gilian. Oh, ngene omongane sumpah. Aku nyolong. Ndang mbok kon hibur ngopo wes komeno. Aja lali subscribe, like, komen. Menurutmu rasanya piye iki, Mak? Wah, enak lewat dan bergizi. Ayo. Enak ya? Lumayan lah. Iki memang sego sak piring mangan iki ber lah. Sakmu ini ya. Sakmu ini iki lho sudah di pirang dino we? Seminggu lah ya. Seminggu ya iso. Sumpah mek ger mangan rong dulangan ini. Bah. Sereten. Warak nang sumpah. Ya menurutmu ini piye rasane? Ya enak lah maksudku ya. Ya lumayan lah. Lumayan. Maksudnya adik kan yo ndak bondo to. Wis warek lah colongan. Colong. Nah ngomong-ngomong gak tuh. Oke, terima kasih kok kene videone ya. Ya iki koncoku sapa jenenge? Sapa jenengmu? Tegar Pras. Celukane sapa? Bibi. Bibi, aku Koyo. Terima kasih yang sudah menonton video apa ini? Video nyolong. Video nyolong. Jangan lupa like, comment, share dan subscribe ya. Dan awakmu roh kegiatanku nyolong-nyolong selanjutnya. Aja lupa mampir ning TikTok-e Ultraman. Ultra selamat, Mang. Oh, Ultramat. Selamat. Karo TikTok iki engko tak kene ning
ning deskripsi TikTok iki. Ya, wis ngono ae. Thanks for watching this video and see you next time.